Oke bro, kita ready lagi. Ada lampu bro, lampune iki premium Kang lho. Lampune premium iki Kang, bahane larang Kang guys ya. Sing larang iki gak bahane jane Kang, desaine Kang. Wih, nah desain iki apa iki gurita ya bolo ya lho. Iki gak perkara apa jenenge, perkara poklek Kang. Iki terah model ngene, sing kene ya ana lho kene lho. Iki lampune lampu jojis Kang. Iki kanggo lampu kamar tidur ya oke ya. Iki nganggone bathok kelapa Kang, kayu jati, kayu mahoni ya. Iki iso digenti Kang lho ya. Wis kanggo bolo-bolo sangat premium sekali. Langsung aja dicek ranjangnya ya nek pengen tumbas.